duitnya mas. Yo. Wuyung kang nglayo ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyandi aku mung bisa nyawang. Wis lilano aku kang mas. Wis cukup laleno. Aduh, Lelaku tresno iki kok sapa? bakal dadi tresno marang Mas Bedong tan ora gelem perkasa kok sebel. Oke. Tresno Waranggono. Mas kejebus ya. Tim Sinoma. Ayo mas, Ayo Mas Sinoma. duitnya mas kene mas. Isar lah. Di. Di. Ayo mas, dijemput mas. Di. Aneh. Yup. Nelongso rasa-rasa nangis jroning atiku yen kelingan esem gemuyumu laras wara kening tresno gawe kangening atiku tansah eling aku ros liramu. Bukan masa tenane aku ngerti hatimu yen wis pastine aku jodohmu pancen rasa kari rasa kudu lilo kan mun rimo lilano aku nyendik liyo rasa sampai Pindung konku ora ketemu gegugah atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing atresno muga bisa urip tetremulya. tulis lakon tresnamu ingin dekat tresnanku tak tembake saben kangen seliramu satenane aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni kanthi ikhlas hati. Ayo ayah. Iya. Uyung kang ngayung ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang. Yo yo. Umetes lupa terus milih ana pipi pancen tresno iki pancen ra kudu duweni. Wis lilano aku kang mas. Wis cukup laleno. Lekon tresno iki bakal dadi cinta. Tresno Waranggono. Yo. Rio Brojo. Debes. Kerasa wis windu nggonku ora ketemu ketuka atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggon
tresno sing tak